Sugeng enjing para pamirsa, kados pundi pawartosipun dinten menika. Sekilas warta marasawawan salajenge panjenengan sedaya. Wonten pawarta ingkang aktual, tajem lan pinarjaya sampun kula siapaken kagem panjenengan sedaya. Kaliyan kula Ina Sintia Syuban menika pawarta jangkepipun. Gerombolan maling motor ing wilayah Bandung ditangkep polisi Polres Kriminal Bandung Raya. Lajeng mbalekake sepeda motore korban. Polres Kriminal Bandung Raya nangkep gerombolan sanga cacahipun maling motor ingkang asring tumindak wonten ing Kutha Bandung. Kajawi Kutha Bandung, para pelaku ugi asring nindakake tumindakipun ing saperangan tlatah kados ing Kabupaten Bandung, yaiku ing Cimahi lan Kabupaten Bandung Barat. Ing pambocoran kasebut, polisi kasil mbalekaken kendaraan kasebut menyang kalih korban sepeda motor ingkang sampun kedaftar. Curanmor khususnya jajaran dengan pemberatan untuk itu, alhamdulillah dari jajaran Satreskrim Polres Bandung dalam waktu 2 minggu mampu mengungkap ada 9 tersangka kasus curanmor, yaitu pencurian kendaraan motor roda 2. Noval Rabani, Kompas TV, Bandung, Jawa Barat.